Ning di pulokan tengah pulokan tak kaya jagung tak kaya jagung. Lha gen sampean saka kene tekan kono? Iki tekan kono kono. Iya lha kepenak ya ta. Kena cerak kene iki cerak SMK. Kena nggih omah, kena nggih anu. Iki kalau nanduri ya. Wo. Dewe. Guning kas to. Gone lek cokran, gone lek kunggone lek cokron. Kono ki lho nggon kantin. Wo, tak kira ngene sampean. Kon anu kon nanduri pakan lha ketimbangane kaya pakan tok ya karo panganan jelek aku ngono nek. Lah kapan ngene? Wes wingi nane. Apa kowe wingi anu jiko pakan dono? Iya wingi iki enek Mbak Surip. Nek Yani ngunduh kacang. Lah ya aku ki kadang ngomong iki iya kudu aku ngono kok. Aku meneng bae. Lah apa sore kok ora dina ada. Lah, mulai ora. Tekan jam 11. Kowe video nang aku kowe. Wah, di video nang apa rek? Ki ngepeng